Gombrong katon mencorong yen besangut malah himbo patung rupa ora sepiro wong pranyoto tansah dadi kembang desa bacaan dedek yo kaya sinden madek mangga kadek lengkung lengkung paduk enonong irunge mancung rekmane rondon deso umure yo setengah tuwa ade ise kaya kenyo ayo dewe saya bongke kata guntur madu ikan meja saking lalat dan bulu sambil roh serakit sipun pangar sambil saking nyaripun kadang sepuh nyaripun bapak paiti pun saking langsung wonten radio di wong TKW Cina FM kadang-kadang video syuting profesor saking batu jamus yen gombrong katon mencorong yen besengu malah imbo pato rupa ora yo sepiro wo pranyoto tansah dadi kembang desa bacaane dek kaya sinden madek manggo kadek lengkung lengkung aduk enonong irume mancung rek mane ngandan-ngandan yo ngembang kado rondo deso umure yo setengah tuwa kadek isih kaya kenyo ora ganti yo pasangan turung mesti yen dadi jodone eneng desane ayu dhewe tribake dadi prawan larang regane pacis tunggal